puji marang Gusti Kang Maha Suci ingkang maha welas kelawan asih saking kula separakan nuwun agung pangapunten nyuwun jembar pangapura pikiran tata kelawan titi saking kula separakan seni sandiwara Niramandalan dipun pimpin Mas Raden Suling sekretaris Papai Sultan Haji Prayono alamatnya saking Gula Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu Provinsi Jawa Barat Negara Indonesia Raya Merdeka sedaya sami ngurmati nyuwun restu kang saestu nyuwun puji kang sejati nyuwun doa ingkang sanyata sesepuh jeng tinuwang nyuwun puji ingkang sejati kula kudu sapikir sesepuh junti nyuwangan yen kula kudu sapikir ning segala tindak laku rukun runtut rukun runtut sauyunan yen ringan sama dijinjing yen berat sama dipikir lali bisa lali dilepur dilepur tanpa lawas tadi pikiran ngomong matem nana sakecap bisa ngucap kawe kaget maning pikiran liwang-liwung randuk kurung gunung sembung gunung jati gunung amparan kang sejatine sejajare lawang sanga kang
Angjageni lampah ing kahanan urip iki anggoning laku marang sangkan paraning dumadi nunut nurut manut mering dawe Gusti jejeg pajeg jujur lan bener Samuwe sahadat iman tekeni sahadat sejati anjembaraken wiar biar suminar cahyani Gusti maring jalmi ing sarupana gari cukup kaukuranana papa yahu oranana papa Gusti nuhun mamaku junti nyuat mimiku junti nyuat sareng seperangkat desaipun minangkane simirengakeun sareng palurah atoe kedin minangkane sing duwe putulanang matur kesuwun Bapak Lurah ato sareng Azril buah melon madu matur kesuwun Azril buah melon madu Mimi hajat sarini sing denok cin sekding mama kaji udi calonku taman sari kang ditembgangi Mas Udin nok iput saking losari Brebes dewe sing mirangakeun Mas Udin nok iput minangkane ponakane Mama Jerusti dewe kang paling eman sareng aya denok bunde denok sing 925 mantan majikan aya denok bunde denok sing 925 Mama Haji Neni Dwi Puji Haruka minangkane sing mirangakeun Mamaku Swendi sareng Mas Jebrek ding bos mie ayam ngaturaken matur kasuwun no Kresti Mimi dandi sareng nok kopi keding saking rekobot dewek nok opi Mimi dandi Junti kedokan marani lombang Junti weden marani rawa dalem hayu pada mirengaken suarane tembang sindene saking kedung dalem iya bener promosi RT RW gawe wangsalan kayak konon bukan sindene masin nom wis dia foto Mamaku junti nyuat kang ditembanggi Mimiku junti nyuat kang mirengakeun sareng Mas Dokter Ludi saking Tugu Kidul minangkane kang ditembanggi sareng nok Kresti ding
Mamaku Swendi Palurah Ato sing dia putulanang dewek Palurah Ato minangka sing dia putulanang ngaturaken matur kesuwun Mamaku karbol junti nyuat mimikuti sing ngerengakeun mamaku karbol junti nyuat mimiku junti nyuat mimikuti dewek sing ngerengakeun sareng Kang Lurah Ato aduh Kang Lurah Ato sing dia putulanang sareng bapai gagam sing duwe gantekan sesapune ngaturaken matur kesuwun bapai gagam sing gantekan dewek bapai gagam sing betekan bapai gagam sing betekan Mas Dokter Ludiak di minangkane sing ngerengakeun sareng Kang kuwaru sing paling ganteng keding ibuku waru Mama Puja Mama Yanti kang dijangkung Mama Yanti kang dijangkung sareng Mama Haji Neni Dwi Puji Harukae gede sareng aya denok bondae denok mantan majikan Mas Udin sareng Nokipun saking Losari Brebes keding Kang Lurah Ato sing dia putulanang Mimi Haji Carini sing dia Nokcin sama Kaji Udi minangkane calon utaman sari dewek Azril buah melon madu keding Azril buah melon madu Nokresti kang ngerengakeun yen awan dadi bayangan yen awan dadi bayangan yen bengi dadi impian yen bengi dadi impian ari yen awan sing dadi bayangan gelis kawanti-wanti nu endah tumali warna mamaku karbol junti nyuat mikuti ling secane gulung kawitan si kembar mata ajang mat ajang gontang kulane wis temen dewek mamaku karbol junti nyuat mikuti Mas Dokter Ludi saking tubuh kidul dewek sareng papai dinda sing dia kosong kilometer kesuwun papai dinda dewek minangka sing dia kosong telu dewek kang mirengakeun aduh Azril buah melon madu wong kang paling emang dewek najan dilipur blik-lipur tanpa lawas tadi pikiran sesepuh junti nyuat bapak panitia Kang Lurah Ato sing dia putulanang Mamaku Swendi serang Mas Jebra Bosmi ayam keding
aja lali selawase Azril buah melon maduwong kang paling eman pengen seneng mong kengelan nglamune wong sugian yen kanda duit miliaran ngomong rupus beli karuan hayalan setinggi langit pikirane morat marit mas dok perlu di tangga batur pada sengit sampai nipu tukang kredit kaya dene kodok demene ngulen ora mungkin sebab aduh-aduhan kudu nrima ning kenyataan bokat wis takdir sing pangeran aduh kakang sampeyan sing elingan aja gilani harta lan benda pader urip ning dunya mung sedela wis aja pada kakeyan lewat dudu saking kula ngrebut cinta wong sejin hati senyatane ora bisa kalalen umpama cinta Mime Wiranto bisa dicegah perasaan ora beda pira mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan buktine batin terasa hancur aya denok bisikan cinta Mas Udinok itu wis nempel di dada sing gawe kula ora berdaya akang kula pengen kesanding Mime Wiranto senang aja ora di kawin Azril buah kang kula rasane prihatin Azril buah melon madu wong loro ana ikatan batin aya dina bunda deno
lamun cinta bisa diukur Mas Udinok ipun mau ganggu lakine batur kang kula sipate wong wadon aya deno konda deno gampang nangis lan gampang ketuwon wong demen durung kelakon mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan buktine batin terasa hancur kang ora ato bisikan cinta kang ora ato wis nempel ning dada sing gawe kula ora berdagang kakang kula pengen kesanding Mas Udinok iput nok iput senajan ora dikawin kang kula rasane prihatin Mas Udinok iput wong loro ana ikatan batin aya deno konda deno lamun cinta bisa diukur mau ganggu lakine batur mamaku kang kula sipate wong wadon mamaku junti gampang nangis lan gampang ketuwon wong demen durung kelakon mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan buktine batin kerasa hancur bisikan cinta Mas Edi Jeki wis nempel ning dada sing gawe kula ora berdagang